nadyan amung watu nanging endah tinuyu Mas Salim, iki Mas Salim. Wiwit aku cilik ya wis ana akeh wujude watu cilik. Kaya mata pitik kadang kaya lar jangkrik jaman kuno biyen akeh kuwi kajen rinuan nganggo sajen lambange kasekten kembang lenga duka minangka barang jaman saiki akeh malih dadi anggon-anggone driji yen kabeh driji tinggone malah ramati kaya driji mamati kudune samadya ora ngoyo wara penati sawang mata akeh warna ungu nadyan amung watu nanging endah tinulu barang jaman saiki akeh malih dadi anggon-anggone driji anggone malah ramantesi kaya driji mamati kudune samadya ora ngoyo wara penati sawang mata warna ungu nadyan amung watu nanging endah tinulu jeruk mudik pancet gedhi anggur ati jeruk kumas pancen ya gedhi iki ngono jenenge jeruk bali jeruk mudik pancen ya manis tenan tak onceki kuning semu abang ngono mas gak usah kok bayar waton sak
ora